dene. Oh, cangkeme wis mecucu-mecucu wae. Sinden nek maju kok tanpa nganggo ulat apik lho. Iya, wis bae. Ayo wangun nek dadi Bagor Brand. Nggih, niki Bagore ajeng nyanyi nggih. Ya rasa lara ati ngono kok lara ati lho. Gojek ki ora kena lara ati ya. Ya kan mami kok dikei Bagor Brand terus lho. Kaya ngapa ta wujude kaya ngapa? Ayo meng wujud Bagor kae. Isine pakan sapi, pakan kirek, pakan Bagor Brand. Aku wadah pakan. Heeh. Piye? Setuju ta? Teneh kaya do madai kabeh nek aku wadah pakan ya. Ayo meng kari mblerek sithik terus koro. Jenengan mau ketake ngene duit Mas Fajar ya? Lah wong aku ki wong blobo lumo kok, Tin. Aku sosial iki gedhe. Iya. Tenane paling ming